Yo, warga Surabaya Utara dan Madura yo. Lah iki tak kei info rumah ready lokasine cidek karo Suramadu, tepatnya nak Mbulak Cupat perbatasan karo Kalilom. Ome ready unit siap pindahan, ukurane 3x8 regane sik murah pol. Engko tak sepino keri-keri nek masalah rego. Sepino tonggo sik aja engko dikira tonggoan karo Demit. Surabaya iki wis gak Demit rek ya wis padet. Cidek karo sekolahan negeri SMP Mbulak Cupat, cidek masjid iku Cak. Masjid iku sepino Cak, be ono wong sing pengin dadi takmir iku lho. Wis boys rek ya omahe. Lah langsung mlebu rene Cak. Iki free rek ya, pagere teko aku iki lho. Dadi ini awakmu tuku wis free sak pagere. Rene Cak. Karpote. Oh iya, sorry rek engko dielokno rek arek iki tutuk karpot. Iki ngono teras. Nek karpot kan parkiran mobil, iki parkiran sepeda motor. Soalnya apa? Gak cukup rek yo gawe parkiran mobil yo, wis ngerti dhewe rek yo Surabaya wis mahal. Iki ae murah regane kok yo. Lho fase depane yo wis apik yo, lumayan mewah rek yo. Kamare ono loro iso request 3 yo anu ngene iki. Nah, iki ruang tamune sing super gede yo, kena gawe yasinan, gawe rapat yo sik iso rek yo. Panggah lho wis plafonan dedekan sih, sorry. Soalnya 2 lantai. Lah, nduk kene iki ono dapur nduk isore tangga sing luas yoan. Terus iki ono kamar mandi, kloset wis gawe kloset jongkok, keramikan anti rembes-rembes yo. Langsung mendukur. Dadi iki kamare ndukur kabeh, nduk isor iku gak ono kamare. Langsung Cak yo lho wis tak pengaman yo Mas yo tanggae. Wih, mbok wis rek omahe ro. Mas yo sampean tuku saiki meneh dinggone yo langsung iso nduk kene iki. Lah, nduk ndukur iki ono 2 kamar. Nah, iki kamar utamane Cak yo. Loh, kuwede rek yo kamar utamane. Kena gawe apa? Kena gawe iclik rek yo. Jok rame-rame kok aku dipaidoi wong akeh. Nah, iki kamar keduane. Kamar keduane iku yo jejer. Hampir padha sih karo kamar pertama yo. Lah, terus jerene ono kamar ketiga, Gur. Iki lho sing tak maksud iku rek yo. Iki ngono iku ruang serbaguna, kena digawe apa ae. Gawe rasan-rasan, gawe nerimo tamu ndukur yo iso. Digawe kamar yo iso. Loh, wis tak free cat-catan abstrak ini kira yo lho, mbok voice kan. Enake maneh, iki ana pintu nduk kene nang jaba. Ana balkone soalé rek yo lho. Iso gawe intip-intip tanggane, ngarep iki masjid, sebelah kono iku sekolahan SMP negeri rek yo. Wis padet sisan lokasine. Strategis cidek nang Suramadu, cidek nang sekolahan, cidek nang gedung serbaguna iki mburine nduk kene yo. Terus masjid yo cidek. Wes ndang digas rek yo, sing ndelek-ndelek omah murah, lokasi Surabaya Utara, langsung gasen survei bendino yo iso. Oh iya, iki ukurane 3x8, lokasine nang Mbulak Cupat, perbatasan karo Kalilom, yo tepate nduk ngarepe SMP Mbulak Cupat. Terus regane iki 340 ya Cak yo. 340 sik iso nego sisan lho, 2 lantai lho rek yo. Wis ngono info teko aku nek pengen takok-takok, pengen survei lokasi unit iki, langsung ae WA nomor ono nduk bio profil. Gak usah sungkan, gak usah izin. Tak tunggu seranganmu kabeh. Urip songo-songo kurang siji swarga.